goodness, selamat malam ya Mas Garing sama Mas Bagong, selamat malam. Iya, selamat malam. Iya, selamat malam Mas MC. Iya lah, ayu belamur no kok. Neng kene. MC neng kene sing dijak omongan neng kono. Iya, ini kan kabelnya jindet gitu. Alah, bahasa Indonesia apa nek jindet? Kabel kok jidet kaya apa? Anake Sartono. Sartono. Aduh ya ampun Mas Garing, biar gaul gitu loh Mas. Iya, iya. Come here, agak kesini. Ya rada rono kowe ora ngerti Oh, Inggris sebelas. kambir ki rada. Rada rono. Yes, you understand speak English? Alah tak jawabe. Heeh, aku lewatku iki Solo Baru ngidul, terus teko Pasar Telukan ambil tenganan. How are you today? Alah aku karo bojoku rombongan sama bekonang. Rombongan. Oh iya. Aku gimana sih nggak nyambung ya, nggak Kowe nyambung. tekono, aku You nyambung. understand speaking English? Nah, nek wedang wis ketoke rokok sing urung. Wedange wis rokoke urung. Jawabannya yes ya, yes. Yes. You dog? Yes. You monkai. Yes. Dog sama monkai itu anjing dan monyet. Oh, no what? Kok no buat Tidak apa-apa. Iya. Ini ketek, ini manka, ini bro ya tadi. Yang penting bisa yes. Sama Little body begitu Mas Garing. Little Bondi ki silet gatel klebon wedi nyok. Little body itu gerakan-gerakan tubuh, gerakan tubuh. gerakan Ih, pekok ya Mas Garing ya. Oh, pekok kamu ya. Aduh, tidak Gerakan genah. tubuh pekok. Little body, bukan silet gatel itu ya. Yes. Mas Gareng, saya ucapkan selamat kepada adik Excel Aska, guys, ya Rafa Alsar. Ger, cili anu manganmu gendar. Nggak apa-apa loh Mas. Semoga menjadi anak yang soleh, berbakti kepada orang tua. Amin. Berguna bagi agama juga negaranya. Amin. Saya pesan kepada Mas Widodo ya. Ya, amin. Bekerja keras lagi. Kan sudah Ya, mempunyai amin. anak, sudah mempunyai putra gitu. Amin ya. What happened? Ada apa? Ya tekan atine ira. Lah ngopo? Ya bekasi grandong. Apa itu? Apa itu? Korban. Gimana maksudnya Mas Gareng? Yes. Iya, ini Yes, no, dikasih. what? Oh begitu. Saya mau menyanyikan sebuah album Alhamdulillah ya Mas. Wah, Sahrini iki ya. Iya. Sahrini weton jebres. Album Alhamdulillah. Bukan, lagunya album dari Syahrini. Yes. Sebuah lagu Sri Huning. Sri Uning kuwi. Dengkolmu. Kolmu kuwi sanga Sahrini iki. Supran Suwanda. Oh ya. Syahrini. Mau bawa? Bawa. Iya. Ini MC2 kok elek kabeh ya? Nggak ada yang ganteng ya? Ya santai wae. Penting urip ngono wae ya. Nek. Alah. Wong rene wis diomongke ngarep to. Innallaha ma'asobirin. Nggak boleh. Artine. Yen luwendang madango. Kleru. Wong sabar kuwi kekasih Allah. Innallaha ma'as-sabirin. Lakum dinukum wali yatin. Sip. Ana cara kok tata sawa. Ora tekan kono. Sri Uning. Iya, bawa dulu bawa. Foto, Cek. Engko terus diukir kae ya, Cek ya. Delan. Iki jane sing dipoto awake dhewe sajae cah kuwi. Nglirike gur kula niki rek. Sinebut pahlawan putri. Sebuah tokoh perempuan. Sri Uning Mustika Tuppan Ya. Putra Kanjeng Suralawe. Ra penak. Loh, kenapa loh, Mas? Ya wedok iki neng tengah. Oh, di tengah. Iya, dadi kelamun Cinandra kadya sendang kapit pancuran. kok iso sendang kapit pancuran. Sendang ki wedok pancuran Wedok lanang. lanang. Wis seneng apa ora nek entuk sendang kaya ngene? Wah genah seneng. Bodoh. Kok bodoh? Nah aku rong karuan. Loh, kok Kok rong bisa? karuan? Ketoke sendange lumuten kok. Aduh, Rek, apa itu lumut? Najan lumuten. Nek bentuk sendang ngene iki, mesti banyune bening. Oh. Ayo ge ciblon. Bagong ora cetok. Ah, tidak cetok. Duk perang ing Bojonegoro.
negara Mas itu. Bebelo Wiratmaya. Tan wurung Sri Huning gugur. Kenapa? Kenapa lo? Wereng kok pangan wereng. Ya ini Mas ada yang masuk ini loh. Kowe kuwi ya Gang ya? Iya. Sahabat sejati. Sahabat nek sejati. koncone rekoso wajib nulungi. Nulungi ibarat ya kaya mau. Mlebu njeri. Dadi nek sendange kelebon kewan, Ayo ndang dikuras. Ora cetha. Urung tau mangan oseng-oseng tungkak apa piye? Rek, nah karep nguras ya ora wani arep piye-piye ya. Sebabe Lah kacahe menteleng ning kono. sapa? Nek kuwi ora sepiro wae. Lah mboke neng kene. Mas Garing tidak cetha. Ayo ditutupkan. Dadak. Sapa? Sut. Nah. Iki Jempolmu kesut ra jem- iso to ngene karo ngene. Lah kok susut jempol kabeh? Nah, Nah, menang ngono kowe. menang kowe. Menang sing kalah ya nutuke bawana. Iya. Oh, ngono. Dadi kusumaning bangsa. Ya. Ini dijiblokkan langgamnya ya, Mas? Didawahke. Oh ya, didawahkan. Dawah langgam Sruning kok lho Iya. jiblok. Ya maklum wong ki ya keturunan kok ya. Blasteran, iki blasteran keturunan. begitu. Iki Australia enek, Afrika enek, lah Iya. niki Turki. Wah, luar negeri Mas kan? Turunan Turki. Mbokku ning kene. ora lho Bu, anu maksudnya. Cetha. Ya tur. Sriyuning mesti katoban Lamput tresno marang Raden Wiratmaya kang wis prasadya anandang tranti Sriyuning datan granito akang cinata kadaning pribadi Wiratmaya putra nira rangga lawe adimati Sriyuning putrane ati wong sapati nalikane akapupai madya loka dobrang tanding lawan minasigo Jawa sone jemblenggur Mas ya Kadang-kadang Puji Lestari. Puji Lestari Madang Mul ya, sing nyender Pak Mul ya Mas Gareng agak kesini Mas Gareng Ya, Dek. Mas anakmu wis sukses kabeh to Mas Wah, pangestu. Lah glontor ora mbok cak. Rene to. Ayo. Ini. sini Ini kok ngene. Kirik ya. jangan nesu-nesu Karo piyai luhur mbok ya aja ngono. oh keturunan kiai to Kowe ngerti ya. heeh Kuwi ki aku nang kene mbok sia-sia. Heeh. Nek nang Baturana. Heeh. Oh, anggere nek wong Diajeni liwat karo aku ngajeni. Nyembah. Nyembah. Den. oh mosok kowe diceluk Den Alah dina Kemis. angger dina Kemis Den sedekahipun ngono. wong ejian berarti klino ngemis berarti oh alah Mas Gareng berarti anakmu wis sukses kabeh saiki Ya pangestune ya de bapak wis direwangi kaya ngene ya demian. oh wis dadi sarjana anake Wis anak loro. Sing siji nang ndi, Reng? Hah? sing siji ning endi Anakmu sing siji nang endi kae? Nang Kuliah kae. Cek. Lah- Institut tau sing lebokne ya cek kuwi. oh alah Najan. kancane
Dadian Pak MC ya ndagel ning ngendi kala mangsa ning anak ya dadi. Institut Seni. Institut apa radong aku. Institut Seni Indonesia. Oh, isi. Institut Seni. Oh, berarti saiki wis sarjana Mas anakmu? Sarjana seni. Alhamdulillah ya ampun. Walaupun bapaknya rupanya muntir ning anak iso sarjana. Iya, Oh, ya Allah Pak Mas. muntir ning anake sarjana lho. Sarjana apa Mas? SAG. Wah, masa sarjana agama ya ora mungkin. Sarjana alam gaib nyo. Wah, sarjana. Kuwi bapake. Oh alah. Lah nek sing pertama kuwi mau isi sarjana apa ning ngono? Institut. Wayang jika Musik diatonis. oh musik diatonis. Kuwi angel tenan kuwi. Ora apa-apa Mas. Kuwi walaupun ngono tetep berusaha. Alhamdulillah. Heeh, saiki wis sukses? Sukses. Wah, ndek iki bar lomba? Lomba menang. Menang? Tingkat 1 sak Karesidenan Surakarta. Weh anakmu tingkat siji. Bapak Bagian apa kuwi? musik icik-icik. Walah kere. Ora enek kuwi. Diatonis. Oh, diatonis. Lah anakmu anake glondor, anake glondor. Anakku ora sombong nadyan Pak MC ketoke laris ning ya gur sak pawehe pisan kuwi. Heeh, terus Ping pindhone paling kanggo ketok laris paling ya nggone kanca. Lah, Kuwi ya anakku wis dadi no. Dadi? Barepe. alhamdulillah. Barepe le. Dadi piye? Hah? Dadi piye? Ya dadi awer aku nek kemis kuwi. Ngemis. Katresnane Dilaras. Aja ngono, aja ngono, aja ngono. Hati-hati. Aja nesu-nesu, aja Kene nesu-nesu. iki Gudange seni hati-hati mula sing hati-hati. anu sing kontrol kono minor kok kene mayor to. Apa mudeng lho, Reng. Kowe iki apa mudeng permusikan lho? Masuk Aku tahu ora lho. ngerti. Lah nek kowe apa sarjana seni apa mudeng? Mudeng SMKI yo. Tak tes. Ya. Yen swara tak tungdah swara apa? Kendang, Ndang. Yen swarane jreng swara apa? Gitar. gitar, Yen swarane teng tong teng swara apa? saron. Saron balungan Nah, iki. saiki gong ira nek Iya. swara suling piye? Tulat-tulit. Kok kuwi pringe pecah nek tulat-tulit. Heh, Suara suling piye? Suling kuwi suarane ora tulat-tulit. Lah opo? Suarane mung. kok iso? Kok semung? Mung. Kok iso? Suara suling kumandang suarane tulat-tulit kepenak unine. Unine mung. Pekok. Kuwi lagu ya. Kok sik suara biola, aku tak takok genti. Suara biola kuwi piye? Gampang. Ngek-ngek. Srioning mustika tuban Ngek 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 ngek. ngagema ali-aliku. Ngek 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 ngek. Oh, ngono ya. Umpama sliramu sekar. Ngek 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 ngek. Wah, ya. Saiki dangdut. Isa. Jackie. Ngek ngek. Jackie. Ngek ngek. Oh, Jackie. Oh, ngek ngek. Ora enek. Mudiar. Apa enek biola kok? Oh, ngek-ngek ngono ku unine biola kok. Oh, ngek-ngek ora Lah enek. pas ngene iki nyogok sok pira? Oh, ngek ngek. Wow, ngono. Dletaki. Ora apa, empuk to iki. Nutuk-nutuk ning aja botole nek isine ngene. Ora apa-apa, alon-alon kok Nek ya. gon ngene iki lho debus ki ya sing lho ngene iki. Iya iya. Debus kok kosong. Wong ejen. Ayo, lanjut Trine. Tresnani wirat moyo adena bede ning rono srihune senadyan wagasan ira Prateng leno alabu negara Sendria ayo gong
putrane ati wong sapati nang ligane wani ada popo ing matyang loko dok perang tanding lawani nak jinggo ya lah Mawe lak wis arep mlebu rene mau wis diweling ya. diweling Karo Mas Widodo sing penting iku MC loro yen iso aja nganti lungguh salah siji. Kareng kok kowe ra ngrungokke. iya Aku iki pamora nggone sedulur trima mulih, bubar ra apa-apa. loh aja Lah, kok ngono? nesu-nesu Kelangan bondo gede aku, tenang. Kelangan apa? ngopo cah Teges aku ilang iki. masuk gareng gor Mbak Udut. mbok Oh, udut awar kowe padha karo awar maling kok tenan. iso Ya ora Tegesane mungkin kanca ya kok. Ya doyan. isin wae Kok elek-elek aku. cocok kowe ya ngersake Mbak Yu kok ge. aja ngono to reng kowe iki sing Ngersake Mbak Yu ngatur iki padha dulur karo- bareng kok ya Mosok aku doyan bojone Gareng lah ya elok. ya kudune sing apik ngono lho Lah wong sing nawani kono kok. kowe ya gelem kowe ya Tapi gelem Lah witekno ya manusia paling beruntung itu glondor. kok bisa Entuk bojoe sopan santune iki Lho. sak kecamatan ora nek sing Lah aku ora nek umpo sing iki. ngungkuli. kok iso to Aku Mas mara tamu esuk-esuk, mbuh kuwi esuk, mbuh awan, mbuh sore. Ha? Sopan. kok iso Tanggap. Wah, aku begitu teko glondor nek nduk enten Pak D langsung goleke wedang. oh Seko mburi iki wis laku dodok. Ya. Ngajeni wong. ya Allah tenanan lho Mas Bul tak matke iki lempoh. aja ngono kuwi kanca dhewe ya Cahaya enek lho. Iki aku tak menjelaskan. heeh Asma Kinarya Jopo. Tegese Artinya? iki nama adalah suatu doa. oh begitu Aksel Aska Gaisan Rafa Al-Akhtar. Ki Ya. nun sewu nek ora tak terjemahke wong Mas Riwidodo dhewe ora iso nerjemahke. tenanan ora Iki tak otak-atik karo lungguh kene iki. oh bahasa Latin ya Mas ya? Aksel iku saka bahasa Latin. oh Jeneng tegese sumber kehidupan. oh begitu sumber. Aska, Aska. kuwi ya saka bahasa Latin. artinya Semakin maju, suci dan bersih. oh Wih, alhamdulillah mudeng kok. Mudeng. Iya, iya. Gaisan Heeh. kuwi saka Yunani. Oh, Yunani. Kuwi tegese rupawan. Rupawan ya. Rafa Ya. kuwi saka Arab. Heeh. Ah, kok iso nganggo be? Arab yang nganggo be. Iya. Arab Iya, Bek. bahagia. Bahagia. Ah, Jare Arab ngaku Ya. iya. Al-Ahtar kuwi ya Heeh. saka Arab tegese yang terpilih. Oh. Dadi nek aksara-aksara Al-Ahtar kuwi Ya mongken. ya ini fisik. Sumber kehidupan maju, suci dan bersih yang punya paras yang rupawan, semoga hidupnya bahagia dan menjadi orang yang terpilih. Tepuk tangan Oh, untuk Mas begitu. Gareng. Iki sing ngarteke sapa asline? Lho? Apa sih? Loh, iki udu kowe ta? Gur macake kita. Hai. Anakku ya iso. Apa ya wala? Wapik Asma Kinarya Jopo, Jopo. anake Yanto. Sapa jeneng? Mbarep ki wedok, Heeh. jenengke Ekawati. Ekawati. Karo mul bengkel. Heeh. Rumul bengkel. Tengahe tambahi beruk. Hah? Wah, ngger esuk tangga-tangga kesruh. Kok iso? Arep neng ndi? Berno. Oh, no ya. Ya. Heeh, ditutukan. Semono, Nduk. Katresnani lirat moyo ade nabe ade ning rolas lihune senadyan wagasan Berateng leno alabu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sajak halus bocah. Iya. Loh,
Habis dari pondok pesantren kok, Eva Mas. Karisma. Iya. Artinya apa, Mas? Eva kuwi wong wedok. Wong wedok. Karisma kuwi Karisma artinya apa? kendaraan utawa tumpaan. Lho. Piye to, Mas? Bunda kuwi. Lah Bunda. Oh. Eva Karisma. Nah, Lah terus piye jenengku ki artine berarti apa? perpanjangannya wong wedok tumpahan. Monggo Kok karepmu kaya ngono lho, Mas ora. Lho kuwi mau Eva si omongane kuwi mau. Karisma. Nek jano nek umpama kaya kendaraan ki nek karisma ora patut. Ora Lah, patut. lah, Patute patute apa, patute apa Patute iki? ki mio. Piye kok iso? Lho, nggon bokong ki sedele. Sedele. Ki nek ndaplang setange. Setange. Iki Sepedone. sepedone. Mongko mio ki lak ratinge loro ning ngarep. Iya, Lah kuwi karo iki Ngendi? ya harus dikenahke. Rasa dikenahke. Gandeng ki lagi wae kok dealer kok. iya, Testing. testing. Oh, kok dealer kok busine ngupil ya. Lah nggon busine ngendi? Busine ki ngendi? Busine ngendi? Eh? Gampang goleki mio, goleki busi kuwi gampang. Ngendi, Kowe Mas? ngerti? Anggere esuk bar dipanasi, Heeh. terus dikok ning latar. Terus? Anggere dubung laler, ngono kuwi busine. Mas. Tek kopong to, Mas? Oh. Kopong lho. Ki wong sekti lho, Nduk. Kopong lho, Mas. Glondor ki nadangane sekti. Heeh. Tahu tiba Tiba, glundung. glundung. Ketinggian 500 meter. Heeh. Ndase sik Bus. ora gagarut. Mosok to, Mas? Ora Sekti ndeu, men. ora ndeu utek. Lah iya mulane ki mau kopong. Lho, kapang. Lho, Nek ketok- isi ki ngene ki lho, Mas. Lho. Heeh. Ketuk asale saka tela yen ra petuk gareng. Gareng. Apik lho, Mas. Gareng. Kena nggo kendangan. Asu. Karo kancane kok ya kaya ngono lho. Wong kok nek kene praktek ki tutuk-tutukan. Maksih laras slendro. Slendro. Kon mau Lho nganggo tataran. Iya. Slendro, pelok menyuruh bar. bawa meneh, bawa meneh. Lho. Ya sithik-sithik ya. Wong aku budget ngadeg, pokoke nek kowe bawa ki ya aku sing kira-kira iso ki apa. Oh, ngono ya. Jenang kula. Gampang nek kowe Gampang. jeneng gula. Mosok gampang, Mas. Gampang. Kelali aja lali. Nggon busi kok banter. Ali niki sulih kula. Sajake kok kesel to, Mas. Pangestune Dik, wong ya aku ya arep duwe gawe iki wis bladekan pirang-pirang dina. Kowe wah jan kanca Tak setan. pijeti. Oke. Aku ning omah ki ning alas karet kono ya nyambi iya, kok, Mas. Oh. Dadi tukang pijet. Lah saiki nek umpama. Piye, Ki nggo Mas? umpama. Umpama piye? Umpama ngelu sing dipijet Amit sewu nggih. Amit sewu. Nggih, Ya ndase. sirahe kok ndase kaya kucing ae. iya. Sirahe. Oh iya, maaf. Ndas iki kire karo kucing. Iki Lah. iki menungso ngono. Dadi ya Amit sirahe. sewu mriki nggih, Sirahe. Mas. Heeh. Terus piye, Mas? Sing lara umpama ngendine? kowe serak, Nduk. Serak ya gulune jenengan iki kula Dipliriti, dipliriti, gulune, dipijeti. Yen aku sesek, Nduk. Sesek ya dadane. Alhamdulillah. Yen aku senep, Nduk. Senep wetengmu ya sing tak wetenge, pijet. iya. Lah nek aku anyang-anyangen, Nduk. Bagong wae pijeten. Ora sudi. Anyang-anyangen. Rumang sama aku kon mijet iki ya gelem ngono. Lah piye? Alah Gus mene. Anyang-anyangen. Heeh. Kene Mas. Jempole. Kok ora mampir kecamatan? Mbok delok-delok mampir. Alamah Mas. Gaul. Malah HP ngene. Timbang semula malah HP ngene dandanamu. Oh, ngono. Oh, kowe ora ngerti kisah nyata. Kok isa nyata. Wah, aku Piye? ki cilaka. Sing niku tak Piye, piye? semir iki Cilakane ben piye? gaul kan ketok awet enom. Awet nom. Wah, aku bar mulih wayangan kok Trenggalek. Wayangan kok Trenggalek. Kawanan Kawanan. turu ning ngarep TV. Iya, terus Biar lirik. padang ki sesuk diles-iles anakku ndas kuwi. Hore, Pak tuku keset anyar.
iki dibaratke dikira keset le iki pake le aku. Wah, mula ki dadi MC ki ya turunan aku wae. Oh, piye? Ora sakemake iki lho, santai ngene iki. Alah dapurmu wong ya kaya luwak kaya Alah. Lah kok ora padha wae kok ki rambut geni kabeh ora. Aja nyebut rambut geni. Yo. Ya ora kok rambut geni ndek ben mbokku nglairke ora kebakaran. Apane sing kebakaran? Duh, Kleru. kowe iki ya biasa wong MC kok kan sanggeman kok. Pondok sanggeman. Alalah mendring 6, Nduk. Wis akeh men. Ayo bojoku ya ngeyel kandhane. Gur sak atase tutup gelas ke utang lah ya bangeten. Hali niki sule kula Kalah kung. Gede suarane. aja dianggep sepele. kula mboten melu. Kuwi ngopo to Mas kok mbok gedhek-gedhekke to Mas? Aduh, mancur tenan iki. Kok hancur piye? Apane lho sing manyur ki yo? Dipaksa. Hamung Ati Tansah gondeli. tansah megangi. Gondeli lho Mas. Gondeli iki ya megangi kuwi entuk dene I. Oh, gondeli ki megangi. Gondeli. Lah nek nyumpeli, Nyumpel apa? nyumpeli. Nyumpel ngono wae kok dadak santai wae. Lah piye to? Iki disyuting karo Wahyu Tama. Lah aku takok piye to? Lah kuwi mau gondeli karo megangi. Lah nek nyumpeli apa? Iya ning aja cetha-cetha iki disyuting. Syuting ki nek kasete rusak ku kok cilaka. Lah kok iso? Lah kowe Lah, ngomong nek- apa? lah, nyumpeli. Nyumpeli. Lah, nek Lah, nyumer- nek nyumer mak wuk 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 wuk. Ha, sing metu kari sing keri. Li, nah cilaka. Ora cetha ya. Yen. Yen. Hai kaset CD ki iso rusak. Isa. Masa Nah, nyume pas nggon buker. apa nek kaset bundet to? Uyuk ngono apa ya? Lah kaya CD setel kae lho. Sek titeni Puji Lestari nyetel. Li ora kok. Lah kuwi genah rekamamu. Yen dadi lara gelo. Loh, Sedih rinten dalu. dalu. Yele. Nano nunuke nono. Wis mari kok. Nunuke wis ra nono. Wis mari saiki. Ketok-ketoken kewala. Lah, Nganti-anti besok apa bakal bali yen bali bejo kula. lo Nggih. Ngagemo ali-ali pamriye sahayu Aja nangis aku. Kula mboten lalu suki. Kelingono lan apetku. Lamun nangis sapa kok imani. Among tansah
panjenengan ki ya pinter nyanyi, Mas. Selain lagu-lagu Jawa gini bisa nyanyi? Isa, nek bab nyanyi pakarnya. Weh. Wah, aku ki tenan kewahyon kok. Jamane kok nyanyi, jisik ning jero wetenge mbokku wis kulino dikirimi mik bapak. Bus. Ora cetha. Nyanyi apa wae iso? Iso. Lagu zaman dahulu bisa? Lagu anak-anak ya iso. Oh, bisa. Sore-sore tuku lengo nyangking botol kanca. Wah. Kanca lawas ngajak dolan menyang kali pelem. Pelem mentah kecute ngungkuli jeruk tumo. Kok ora Tumo tiba? kathok lelar-kleler ana rambut jempol. Wah. Teko kono, Mas. Jempol sikil midak lele kleru patil ilat. Lho, munggah meneh. Ilat cendak yen nggondilat ora apik temon. Bos. Kok ora tiba piye lho, Mas? Temon. Lah iya to. Oh, lagu iki tenan. Cikal bakal lagu iki lak ya mung mergo lagu gethuk kuwi. Kok iso lho, Mas? Lagumu iki Iki ngagemo ali-aliku pamriye aja lali marang aku rene-rene bebarengan ayo kanca aja turu sore-sore Alay. gethuk Heeh. Sri Huning Mustika Tuban Iya. Labu Tresno lan Lan Saboyo Saboyo Pati Pati. rene-rene bebarengan ayo kanca aja turu sore-sore gethuk Alay. ale anak layangan rene-rene ketuk Lagu kok gedak-geduk aduh. Apa to, Mas? iki sambatan lho Ndor iki ora tenanan sambat Aja ngomong sambatan neng kene iki nyambut gawe kok sambatan. nyambut gawe ding Oh, aja ngomong ke sambat. Marai deg-degan dekan Andre wae. Sri Widodo ning endi Lah ngopo? Goleki Mas Riwidodo ki agenake aku ki urung ngopo? jagong kok lah Oh, jagong. Wah, nyepaki to. Wah, nyepaki. Ya Allah, Mas. Alah. Alah. Ki wis tak tulisi MC Gareng ngono ya. Heeh. Ki isine ya sithik wae ya nek 750 enek. Kok kena nggo nglunasi tarupe iki. Wah. Kene. Ning ya kuwi tak undangi sisan. Tanggal 29 aku ndek gawe kok balekno sak yuta ya. Ora cetha. Yang iki tondo tresno Mas Gareng, alhamdulillah ya Ya. rezekine kathah barokah. Kowe kapan rabine? Lah Mas Glondor, Mas Bagong kok ora? Kowe nyumbang. Aku ki ngene ya. Piye? Mangkatku mau ki ya. Banyak Aku bulet. ora ngono lho, tak omongi tak critani ya. Heeh, piye? Aku ki jane ki mangkat ki lak ya rekake ya ora ketang 30 kak ya ngamplok. Heeh. Nah, Terus mangkat breget karo mbok wedok. iya. Lah yes, lho jebule bensin ki ngepres. Tak udari to selitere mangkat mulih Ya. kene Bekonang kan Dadi cukup kelo. kari selawe. Karek selawe Kocapok. mlaku meneh. Wet. Yes. Lah ngono to tekan kono. Lho rokokku mau kok ora mbok gawe piye aku karo Lali. bojoku. Lali lah Samsung saiki 10. Selawe kelak. Garek Suwek meneh, 15. Kari 15. Wes telukan rene. Yes. Ban ngarep kok ya gembos kuwi lho. Kari 10. Muga-muga dongane terkabul, gembos tenan kok. Lah iya to aja kaya ngono to, Mas. Sing penting ikhlas. Aku nek amplop isine 10 renek jenenge genah kanggon aku Mas Dodo. Lah iya. Nek aku ki jane piye, Mas? Piye? Dek wingi kok ya ora undang-undang bae iki sing duwe gawe ki Mas Riwidodo. Aku ya ora Dadi penak. ora penak, ora Lah jane ki nyumbang. nek diundangi ngono ya ora ketang mitulas-mitulas ya kayak. Kowe ki ya krentek arep nyumbang. Oh alah. Ndri godet ora? Rumangsane aku arep ngekeki ngono ta. Lah piye? Iki lho kan nyumbang iki lho. Gampang. Upahe cahe gampang. Ora cedhok. Pilihanku meripat biru pamrih merisolis yang engkang merengi yana takon isi hatiku besuke bersarono
Ame bawa apa kowe? Kudangan lho ya. Iya. Kok jenenge kok glondor lho Mas, dandane we Bagong lho Mas. Lah dandan Bagong malah remuk kaya luwak no kok. Ya Allah, kowe kok sia-sia men lho. Duh wong ayu. Pake ngomong nek musuh sih. Apa musuhmu apa piye? Apa Ora. jenenge? Ayo, slendro iso ta, Le? Neng aku kacek 50 aku pilih kuwi aku. Bape. Ya, ya ganteng iki karo kowe. Sing kaya luwak malah kowe kuwi ora kok iki. Ayo. Pepujane ngati. Kowe iki dadi sik tegas ora klithak-klithik kaya Ya ngono kok kuwi. santai kok wong kok ya. Awet mau klithak-klithik ae ngopo ngono. Iki larase slendro ya. Slendro. Genah no. Ngidam sari kok bawane kok. Lho biasane pelok iki digawe slendro, kadang sangkuriang Ya, ya. ayo. Sapa ra kowe? Kaya ngene wong nandang. Nyok, kuwi pelok nyok. Iki mudeng apa ora Wiwi? Slendro lho. Iki slendro lho titingane lho. Mas Temon, titik ngene ana wae. slendro. Gede, dhuwur, pekok. Lah iki otahe cik kowe aja ngenyekno lho Mas. Oh, santai. Ya. Yo bener Pak nek mungsuh nggih bener Pak. Iya ya. Mula anake aja jenengke siji Glondor. Ah terus? Dadine ya pekok ngene iki lorone aja jenengke Yanto. Lho, Lah Yanto ngopo? kok jenenge Yanto ngopo? Cilikane apik, nom-nomane apik, tuweke ngentek-enteki ngono. Apal men lho. Enek sing krasa kolaan. Iki Cahaya enek nek. lho. Bocahe rawuh. Kaya Waduh. ngene wong nandang asmara Suarane kok aku apal lho Mas. Apal piye? Kaya anom sumoncrot. kok Anoman Sumoncrot kok. Apa mung awakku dhewe. Arep piye-piye mbok arep gelut arep piye bengi iki menang gareng mbok Sebabe Kok iso? Alah sing tunggu beras ra melu. Wani kemaki. Sing tunggu beras ra melu sapa? Alah biasane Sangkuriang ki kan penyanyine Alah. papat Heeh. mesti tambah siji 5. Iki sing tunggu beras karo sing gule-gule ora ketut. Walah mbok ceboh. Mbok jebak. Mbok ceboh ra melu ra mbok jaki ngopo? Pengestune. Alah kita MC kondang alah Nek ra mbok mendili. jaki apa watak watuk apa piye? Ora. Lah apa? Lagi dikersake tangga. Waduh. Tenagane. Kowe tenagane. Oh, tenagane. Antar kono apa ayo? Ya ora apa-apa wong tenaga upama liyane tenaga kersake tangga ya ora apa-apa. Ayo gur kulit. Iya lah nyopo. Ayo terus. Duh dewa Jawa tok kung. Apa enek wereng kok dipangan wereng iki lagi gumbun kuwi goreng. Kesiksa wengi iki aku. Ora. Nano ndang to. Ya ndek. Welasana. Kok klithak. Welasana Iki mikir ora apal ta. Merengawa mahmi. Kemayune nek cangkeme leh dower Ya kena wong ditonton bojar Ning pomo padha-padha ditandani Bagong iki Bagus Rukiden iki. Iki persis malah. Iki Anak video Rukiden. syuting weton Sewurjo ya Mas? Ya, Mas. Kowe kok apal? Batman. Apal wong ireng-ireng kok. Weh. Klambine iki lho. Aku sing tak titeni ora kuwi. Oh. Apane? Angger video syuting saka Sewurjo terutama saka Wahyu Tomo sing tak Heeh. titeni ora ireng-irengi. Lah apane Mas? Sing nyuting kuwi mesti enek keluwihane. Apa? Ora iso mingkem. Elake. Kowe arek kiden kuwi ya wi. Bos, aja mbok paksa nek mingkem ya. Duh dewa. Wis mau. Lah ya wis, terusno. Iki sing peka sapa? Besok kapan katekan
jejer lan wong ayu. Ayu. Saking ayune kan dadine ayu. Aku wegah nek ayu ngono kuwi aku mau. Ayu yo, ayu. Lan wong ayu. Umpamakna iku nahkoda tanpa prahu sasat darat ing Jaladri. Ngidam sari asmara. Nggih. Pripun Pak? Sae niki nama sae niki Pak? Sae pundi Pak? Padha rusake. Sae pundi? Apik kowe yo Reng. Tepo apik aku. Oh ya ora maido wong MC larang. Piro to jane iki? Apa meneh kok neng kene? Lah piye? Wong karo tangga we ngarani kok. Oh, lah ketok kowe kertumu saiki. Sumpah, Sumpah piye? wengi iki aku paribasan neng Manyaran tuku gembok. Apa kuwi? Ora bayaran malah tombok. Kok tomboke Ala wong ya Sriwidodo iki encek karo aku iki ya kaya Oh, dene. dadi ya nyumbang. Iki ya nyumbang. Alah nyumbang paling piro? Paling 10.000 ya. 10.000. Cek karo siji pisan iki aku ya menghibur, kedua Ha-ha. nyumbang, ping telune ngekeki kurangane selawe kae cek ya. Ya Bares ampun. wae, bares ya. ketian bensin njaluk encek aku kaya. Iya, iya. Kudangan, Gar, monggo. Ya. Nggo di Ayo. Axel. Kontes joget. Yuk, Apik endi, kudangan. Nano. Anak lanang, lanang dhewe. Anak wedok dhewe. Yen gede pinter nyambut gawe. Aku tangi bocah-bocah ayu. Aja mung pijer nesu. Yen dituturi sibu supaya selamat rahayu. Anak lanang dewe. Anak wedok dewe. So yen gede pinter sekolahe. Anak aku tangi bocah-bocah manis. Aja mung pijer nangis. Sekolah bisa nulis. Tapi ya bocah pintasis. Anak lanang tak sayangi. Anak wedok tak utangi. So yen gede pinter sekolahe. Tak aku tangi bocah-bocah ayu. Aja mung pijer nesu. Yen dituturi sibu supaya selamat rahayu. Tak aku tangi bocah-bocah bagus. Aja mung nesu terus. Sekolah bisa lulus. Tapi ya bocah sing khusus. Tak aku tangi tak sayangi. Anakku sing ayu dhewe. So yen gede pinter nyambut gawe. Tak aku tangi bocah-bocah manis. Aja mung pijer nangis. Sekolah bisa nulis. Tapi ya bocah pinasis. Anak lanang tak sayangi. Anak wedok tak didangi. Yen gede pinter sekolahe. Hae. Awake dhewe neng kene jingkrak-jingkraki. Piye Sing Mas? mburi iki bahas HP cross. Kowe kok ngerti nek HP-ne cross? Alah. Kena BlackBerry no kok yo cross. Alah. Ora gaul. Arep piye-piye cek gaul HP ku. HP-mu apa? HP-mu BlackBerry kok. Lah ngono apa? Aku sing black kupuk meneng ae.
Blak kumpuk ya. Gede no apene. Nggih, sampean Mas menika nggih. Utangan gede Utangan, Axel. gede Nggih. Muga-muga Axel. dewasanipun ora mrutut saka kegendongan, ora luput Amin. saka kekudangan. Amin. Mas. Saestu dadi taruna kang bisa Ngungkuli ngungkuli Bapak. Bapak. Amin. Gede Axel iki upama nyeluk panggilane piye ya? Apike Dik? Sel Akska. apa? Aska. Ya wis. Wong panggilan iki ya Axel. dhewe-dhewe. Heeh. Kaya Ndembik kuwi ndek anak mbarep Siti Solekah. Siti Soleka. Lho, Anak sing nom- karapane adenan. kok adenan. Lah dhisik laire ngedene tenanan, adenan. Adenan. Tanggaku. Aja ngono kuwi lho, Mas. Anakku lanang ki Muhammad Gufron Sailani. Waduh. Muhammad Gubron. Karane jeneng- kacu. Aduh. Kok kacuk. Aku duwe tangga jenenge Tutik, duwe Terus? anak wedok jenenge Hasanah. Heeh, terus Karane Menu. Menu. Ndelalah wingi dikabarke numpak pitontel tabrakan aku teratapan. Kacuk. Piye, Karena Ndang? apa? Kalau kacuke gareng nabrak menuke Tutik. Ora cetah. Aku ya teratapan lho. Mongko kacukku ki santai-santai wae kok ora nabrak jebul kok. kacuk anakmu. Lah kuwi jenenge Alah, Asma Kinarya. Coba ki mau. Pokoke aja Yanto, wis to. Iya. Nek Yanto ngopo lho, Mas? Wis moh entek-entek ya radan ya. Matur sembah nuwun.